Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna channel Teguh Rahayu. Selamat wonten pundi kemawon tlatah panjenengan. Mugi wonten siang menika panjenengan sekeluarga tansah pinaringan kinangan pangestunipun Rama supados nampi kanugrahan sehat, nikmat longgaring penggalih, nombak jembaripun penggalih, rasa tentrem lan nikmat lintu-lintunipun. Mugi wonten siang menika panjenengan sekeluarga tansah pinaringan sedaya kanugrahan ingkang langkung agung. Saged nyajengaken gesang wonten ing alam donya tansah kinayuh kejubengan lumaku anyenakaken tumindak ingkang luput. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, wonten edisi 011 menika monggo kita ngupas babagan mijil. Mugia bahasan mijil menika saged anetesaken manfaat guna lan mahadanipun dhateng gesang kita sedaya sakeluarga. Kados biasanipun monggo kita miwiti sedaya laku tumindak di samping menggunakan sarana sarwa mijil langkung rumiyin kita kedah saged ngestapaken kuncinipun piyambak rumiyin supados dados wigatos dhateng jejegake ngaurip tumindak nebihaken tumindak luput. Monggo kita mulai resepaken sesarengan kuncinipun. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, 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 tentrem. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, monggo kita mulai bahasan edisi menika. Inggih menika temahipun mijil. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, mijil punika miturut sabda dawuh pangandikanipun Rama menika laku anggemblengake, ya bisa gelar ya bisa gulung. Tegesipun mijil menika saged kangge nggemblengake gelar, inggih ugi saged kangge laku anggemblengake gulung. Lajeng mijil menika wiwit ingkang pertama kali inggih menika kedadosan tanggal 12 bulan November tahun 1950 gangsal. Inggih menika kedadosan mijinipun Rama Semana kelawan asma Heru Cakra. Lajeng kedadosan mijil menika inggih menika Rama Semana mijil asma Heru Cakra Semana. Lajeng njur Rama Semana inggih mijilaken asma putra. Dados kedadosan mijil menika wigatosipun inggih saged artosipun miji menika beda kaliyan manunggal. Menawi manunggal menika saking jaba njero. Menawi miji menika nyawiji.
inggih menika Rama Semana nyawiji lawan asma Heru Cakra. Nah, kedadosan tanggal 11 November 1950 gangsal menika lah wiwitanipun mijinipun Rama inggih kedadosan miji untuk pertama kali. Lajeng mijilaken asma Heru Cakra Semana. Njur ugi Rama Semana mijilaken sedaya asma putra. Nah, menika dua kejadian miji dan mijil. Miji ategese nyawiji dadi siji, lek mijil nggelar atau nglahirake. Nah, menika pangetosan mijil estu wiwitanipun istilah mijil. Lajeng dos pundi atosipun nggemblengake lagu mijil menika Rama Semana maringi penjelasan putra iku lungguhe pangerten mijil lan urip. Dawuhipun Rama kados mekaten, yen putra mijil tegese mijilake urip, dudu urip mijil. Panjenengan wigatosi mijilake urip dudu urip mijil. Yen mijilake urip tegese lenggahe mahanani anganani rasa sumangsa ngrasakakene lan kosok baline yen urip mijil teges urip mijil urip lahirake entek ya teges mati. Pramila pemahaman menika kita diwajibake supados para putra boten langsung letrolek dalam memahami sabda dawuh pengantikanipun Rama, kudu diwasesoni, diwaskitani, diwasisi supaya trep sesuai porsi kita hanya sebagai putra. Amarga lenggahipun putra kaliyan Rama menika benten asma jatipun ngasipati afalipun benten. Pramila sampun keburu agi-agi nirakake kabeh sabda dawuh pangandikanipun Rama. Lah menika kathah para putra ingkang gampang sok fanatik lawan sabda dawuh pangandikanipun Rama ditelan mentah tanpa dikupas. Lah menika wonten posisi menika pentinge latihan laku mulung menika supados napa kita wasis memahami sabda dawuh pangandikanipun Rama. Umpamanipun Rama dawuh samengko urip wis mijil awit Rama kuwi bibit mula ateges mahanani lan nganani apa sing ana lan kosok baline putra menika banjur nirakake samengko ateges wis salah kata. Mosok kene iki mijil bali yaiku mati entek-entekan yaiku apa iku ateges kita letrelek nindakake sabda dawuh pangandikan Rama kan tetep dibutuhake wasis ngasipati wigateni maskitani supaya bisa mulung iku apa paholeh lagi sing wigati kan mulung hati-hati. Panjenengan bersani video 011 09 laku mulung dados Rama menika wancin nanamaken kawicaksanan panguwasan kagem putra supados menapa tumindake bener-bener hati-hati ora nganti luput gak luput di awake dhewe tok luput pemahanane sak kabeh kahanan iku kudu iso dihindari. Para sutresna
kadang putra Rama sedaya, monggo kita lajengaken pembahasanipun. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, babagan mijil menika estu wigatosipun sanget kedadipun maseson. Amargi menapa nganggo kegebengan punapa wae lamun durung dimijilake mila ora bisa sampurna. Dados kita kadang senasa sampun nyepeng kunci lamun tasih dereng nate dimijilake asma lan dereng saged mijil inggih menika kuncinipun tasih kirang saged mahanani migunani ateges boten saged laku sampurna. Pramila miwiti gesang urip kasabda mijil menika ateges kita melahi sampun mancik babagan urip sampurna inggih menika kagungan asma saged mijil. Lah laku mijil menika inggih menika gembleng anggembleng tur angemblengake dadi padha karo laku krasa rumangsa angrasakake iki tapi luwih wigati banget. Laku gembleng anggembleng tur hasile anggemblengake dumateng napa nggih dumateng urip nggih maha suci inggih Tuhan yang Maha Esa inggih Gusti ingkang maha suci Allah Subhanahu wa taala. Dados kita senaos sebagai manungsa nanging tugas kita kudu saged gembleng anggembleng ben bisa anggemblengake marang Gustine kabeh kekarepane Gusti wis kita bisa anggemblengake. Pramila ora ingkang kedah kita cepeng arep tumindak apa wae kedah kinantenan sarwa mijil. Lajeng kita badhe mijil boten kagungan asma mijil sarana apa piranti gaibe. Asma kuwi estune kang maha suci piyambak inggih menika ingkang pinaringan dhateng kabeh para manungsa sing arep tumindak laku mijil. Dados menika pangerten dawuh sabda pangandikaipun Rama moga diwigatosi supados kita bener-bener dados putra ingkang saged mahanani laku ngaurip manunggal suci ing alam donya. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, lajeng menawi mijil dipangertosi secara praktisipun dos pundi monggo kita simak, kita petaken malih. Mijil kala wau nggih nyawijiaken menika gulung menawi gelar kita inggih mijilake. Apa sing dimijilake lan dimijilake kabeh prosese padha. Wonten ajaran luhur tarekat inggih sami. Tingkatan laku ingkang paling inggil menika inggih nyawijine jati diri jumbuhe kawula ing Gusti inggih sami. Tata carane kemawon radi wonten penyesuaian bukan perbedaan penyesuaian. Sedaya proses mijil menika sami. Pertama niku tingkatane mijil kelawan asma rumiyin.
wonten rekod ngaten. Kita saranane menggunakan dikir apa? Dikir nafas atau dikir taline urip lewat air. Nah, menawi ajaran Utomo kita diberi piranti apa? Sistem yang paling utama inggih menika kunci, lajeng sistem yang kedua menggunakan asma. Asma menika ibarat napa? Ibarat chip menawi wonten HP, chip HP. Tanpa chip kita nggak mungkin punya jalan pintas. Nah, kita dipegangi asma. Mikir kelawan asma apa? Kita harus bisa kalau wau gembleng anggemblengake asma iku urip nika moho sedaya kumpule kabeh moho iku nggih asma. Mulane kudu bisa anyipati mohone kelawan asma kalau wau. Pirantine asma. Nah, ingkang nomor kali prosesnya mijil miji lewat dat. Dat menika napa? Dat menika kumpule kabeh perancana tumindak kehendak. Unsur-unsur yang membentuk kehendak itu dat yang bisa diwasani. Nah, kalau di ajaran pun Romo sudah enak, kita sudah ada umul-umulannya untuk miji dengan dat itu. Kantong kita meresapkan. Ingkang proses ketiga menika miji terhadap miji dan miji terhadap apa? Afal itu tumindak, perilaku kelakuan, lelakune. Nah, kalau di ajaran pun Romo, tumindaknya sudah ada caranya menggunakan mijil itu tadi, menggunakan unen. Kabeh tumindak harus kinanten sarwa mijil langkung rumiyin. Supaya apa? Kita bisa tumindak tersaring. Afalnya itu nanti tersaring. Meskipun awalnya pingin gelar, diawali dari angen-angen, tapi sebelum itu terwujud gerakan itu disaring rumin supados miji nyang rasane. Bahaya metune engko dadi wigati. Lajeng proses ketiga setelah mijile lewat asma dan afal, baru iso mijili lewat sifat menika sampun wis karek tumekane. Soalnya apa? Telung proses wis dilakoni. Kene arep tindak apa mijil, penjang lenggah dilakukan, diresapkan. Baru kita menunggu apa? Menepi rasa. Proses mijil juga begitu. Begitu kita mau contohnya mau pergi, kita duduk dulu, sikap mijil, tangan kiwa meluk wonten iga wekasan. Iga wekasan apa? Iga itu isen-isene gaib. Tempat asal musulnya gaibnya manusia itu dari iga. Pramila menika Ibu Hawa menika kenging napa diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri iga paling bawah. Nah, itu bentukaken bahwa iga itu wanci isen-isene gaib. Tulang rusuk lho wis dadi bentuk manusa. Maka tenang. Nah, mijil itu juga gitu, tangan kita nyentuh di iga wekasan, tangan kanan ditempelkan di tangan dada. Nika lajeng kita baru matrap nyalake unenipun mijil. Unen mijil kula serat dateng kolom deskripsi kantun panjenengan ngelaken. Lajeng tata carane nindakaken unen mijil menawi iga wekasan tempat isen-isen kok wis dipetel ateges kita nyuwun lajeng dodo dipetel kalawan tangan. Kita sudah mulai nyawijikan apa ya kumang resepno karep. Tumindak itu
menentukan karep diresepake lewat rasa supaya apa metu sifat kala wau proses modat apa dadi sifat wis anggemblengake apa nangkarsane urip wis urip dhewe engko sing numindakake krasa rumangsa ngrasakake dados proses mikir kalau wae tujuane segala tumindak menika supaya mboten tanpa arah-arahan amarga mikir menika ateges ing paling wigatos menika artosipun pamit marang urip kate tumindak apa bae lek wis dipamiti lak mesti diwigatekake terus panjenengan badhe medal dhateng griya mboten pamit tiyang sepa lak mboten didongaaken kali tiyang sepa menika gelar harfiah nah mikir pamit kalau nyang moho urip dados apa meneh moho urip kang moho kuwasa sedaya kedadosan dados wigatos menika inggih ditata tiyang kalian urip kagem kita akhir menika pangerten mikir ingkang itu yang saged ditindakake secara aplikasi atau praktik rahayu para sutresna para kadang para putra rama monggo kita tarik kesimpulanipun lagu mijil menika kesimpulanipun nggih saged dumados lagu anggemblengake pembuka kaping kalih saged dados artos anggemblengake wahayu soalé napa hasil mijil menika estu wigati waskita wasis itu artinya apa bendere saka sumber dhewe kang maha bener yaiku maha urip maha suci dhewe Ajeng ketiga nipun hasil mijil menika sipatipun pasti ya bendere lenggahe trepe ya waseson. Ajeng ingkang sekawan hasilipun pasti tetep menika ora owah ora gingsir artine absolut. Lah yang terakhir proses mijil menika hasil ingkang utama menika tentrem ku artinya apa? Kok nggak mungkin salah, nggak mungkin ngeloi, nggak mungkin nyisahno permasalahan. Ayam tentrem lan tremake. Menika hasil proses mijil ipun untuk semua kesimpulan proses mijil. Hasil akhirnya nggih kala wau gangsal. Menawi di ilustrasi kesimpulan mijil menika kata yang kedadi wigatosi pertama mijil menika inggih berarti keluar atau lahir kala wau dadi awale nyawiji marang asma Heru Cakra lajeng Romo Heru Cakra nglahiraken asma Heru Cakra Semana njur inggih nglahiraken sedaya asmanipun putra. Dados artinipun mijil menika saged inggih lahir atau untuk gelar. Pamila menika tumindak mijil menika estu mangke saged nata gelar. Gelar menika tatanan yang dibuat oleh manusia atau seperti undang-undang hukum dan yang bersifat komunikasi massa atau gelar wong urip iku tatanane kabeh ana baik ada dan sebagainya. Kalau sudah kita sikap mijil enggak mungkin kita juga akan melanggar kala wau tata gelar. Ajeng mijil nggih saged njaga tata gulung menyangkut semua sistem yang ada dalam segala sistem hidup kehidupan yang diberikan oleh Tuhan yang Maha Esa atau Kang Maha Urip yang menika kasebut tata gulung dados laku mijil kita akan terhindar dari pelanggaran tata gulung ugi sehingga hasilipun tentrem kala wau.
Tata gulung atau tata rasa menika ana wonten jerone ati paling dalam ati sanubari nggih menika namine rasa. Dados tata gulung menika menawi disipati keseharian iku rasa lapar menika boten saged bejo mesti krasa kesel payah capek rasa ngantuk dan sebagainya rasa haus. Nah, kalau dimijilake semua itu rasa-rasa bisa berbunyi krasane ngaten umpamane kate lunga kok rasa enggak pergi mari mijilake. Lah itu sudah jawaban petunjuk moho hidup iso pergi. Nek dipaksa pergi iku gak terus nglanggar gulung, aturan gulung. Berarti makin mesti ana apa-apa. Lah kalau ngesipati tumindak mijil kok ngaten manfaatipun. Pramila para sutresna para kadang para putra Rama monggo kita wegatosi mijil menika kanthi bener-bener lampah kita kanthi napa ngawali tumindak napa kemawon kinantenan sarwa mijil supados wigati tindak tumindak kita tansah berbudi bawa laksana tur anyernakake tumindak ingkang rupa. Lajeng pengotosan mijil ingkang kedua mujur menika saged ugi digambaraken sebuah dua kursi kembar, bentuknya besarnya sama. Kita agar selalu mijil gelar dan mijil gulung dalam berperilaku keseharian. Maka kita harus berusaha menyamakan, menyesuaikan diri dengan tata gelar dan tata gulung yang kita asumsikan kursi tadi. Kita duduk di kursi yang sama, baik kursi untuk gelar maupun gulung harus sama takarannya. Menawi saged nglenggahaken tataran sama gelar lan gulung kala wau, kita selaku manusia akan bisa menghantar diri kita kepada suatu keadaan yang terhormat, sehat lahir maupun batin, selaras dengan rasa atau urip utawa moho suci. Lajeng mijil dalam pengertosan ingkang nomor 3, angka 3 menika ulangipun mijil secara terperinci utawa manunggalnya asma. Menika manunggal karena dari luar seseorang dengan asma lahir atau asma gulung. Mijil itu syaratnya kita harus punya asma. Asma itu diberikan oleh para putra yang sudah tekun, halus rasanya, dan sudah bisa masesani mahanani kuncinya dalam kehidupannya. Beliau akan berhak untuk bisa memberikan asma kepada putra baru. Nah, asma seseorang menikah memang ada yang mengistilahkan berasal dari air kawah dan asma ari-ari atau plasenta. Asma air kawah itu sasta jendro, ari-ari menika hayuningrat. Selama dalam kandungan air kawah yang berupa embrio calon bayi dan ari-ari menika plasenta menika sudah merupakan tritunggal yang kompak sekali sebetulnya saat dalam kandungan itu. Baru ketika sudah lahir tunggal menika bisa sang jabang bayi lahir sendiri dan yang dua saudaranya itu kakang kawah dan ari-ari itu lahir juga sendiri. Lajeng sastra jendro dan hayuningrat bersatu dalam tanah atau bumi. Bersatunya sastra jendro dan hayuningrat menika disebut Ibu Pertiwi. Kalau sang bayi ingin menyatukan kembali Tritunggal itu dengan Ibu Pertiwi lagi, maka salah satu syarat lakunya menggunakan atau sarwa mijil atau proses mandunggalnya asma seseorang dengan sastra jendro dan hayuningratnya. Jadi ini juga pengertian yang ketiga, maksudnya pengertian implementasi, pengertian atau praktek laku.
Terus dengan kata lain mijil menika saged diwastani proses perubahan aku menjadi maha aku atau panjenengan ingsun. Maha aku itu atau panjenengan ingsun itu tidak mungkin akan berbuat salah atau melanggar tata gelar maupun tata bulung. Dengan mijil manusia menika akan saged memahami, mewaskitani segala keadaan dengan benar karena sudah tersaring oleh rasa nipun. Kenapa harus selalu mijil dalam melakukan apa saja? Karena di sini bukanlah suatu paksaan, tetapi mijil menika ateges kita pamit kali sing gawe urip. Awake dhewe urip paringane Kang Maha Urip kudu tumindak apa kudu pamit. Carane apa ya dengan cara mijil. Lalu bagaimana teknik melakukan mijil? Mijil menika sami kalian kunci yang paling penting kudu rileks. Kenapa harus rileks? Kalau kita tegang memaksakan konsentrasi, maka pasti ada anasir papat, salah satu anasir papat itu akan mendominasi, terpancing untuk mendominasi. Makanya kita harus secara rileks. Rileks itu duduk yang tenang. Kalau bisa enggak astos suku tunggal, tapi sikap mijil yaitu apa? Tangan kiri nempel di iga wekasan, tangan kanan nempel ke dodo. Setelah kita sikap rileks, tangan sudah posisi di iga dan dodo, resapkanlah mijil. Mijil kita harus punya asma kita apa? Kita sebutkan, kita resapkan. Jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa, penyan isi arsa penyan napa umpamane badhe tindak kerja nyambut. Penyan sampai akan panjenengan ingsun kagungan karsa arsa badhe tindak makarya kanthi teguh rahayu slamet ampun penyan tego antawis 6 atau 7 denyutan penyan raos saben napa ing diraos kan menika ingkang kedah penjenengan tindakaken amen mijil untuk awal pertama kali menasah diasah untuk mengapa menajamkan rasa kita. Mijil untuk mengasah menika sinebut mijil beksa utawa mijil latihan gerakan rasa ngendepi rasa. Tersebut ditata carane sami ungel-ungelan iki mawon ingkang beda lenggah kaya kala wau menika kedah sering dilatih. Ya sampun rileks panjenengan lenggah panjenengan ungelaken menanipun asma panjenengan sebut jeneng sira mijila panjenengan ingsun kagungan karsa arsa buksa nira pribadi lajeng panjenengan kendel tenggo atawis 6 sampai 7 denyutan dengan ening. Nah menika mangke kita akan tergerak sendirinya baik tangan atau bahkan badan. Pramila menawi sikap mijil saged wonten lantai kemawon dialasi karpet dan apa tujuannya kalau gerakan kita masih kasar kita enggak sampai terbentur. Karena apa? Orang mijil itu miwiti gelar jagat anyar. Sebelum kita mijil kan sudah melakukan kehidupan. Nah berbagai kehidupan itu nanti semua akan keluar dalam bentuk gerakan. Bisa dipastikan putra pertama mijil gerakannya relatif akan lebih kasar. Karena apa? Hidup kita masih belum mengenal rasa waktu. Pramila menika para sutresna para kadang para putra Rama monggo lampah mijil menika diwedatosi estu supados napa dados filter kita menggelar hidup baru inggih menika nyungsang bawana balik yang sebelumnya kita
hanya mengikuti rasa ingin saja, keinginan. Setelah kita sebagai putra, kita harus patokannya dengan rasa, menggunakan mijil dulu, bau ngrasakake yang diwigateni itu yang dijalankan, bukan keinginan. Apa kata rasa kita, itu yang kita lakukan. Jadi para kadang para putra Rama ingkang mulya nyuwun gunging pangapunten wonten edisi 011 menika babagan mijil sebagai pengantar kuku aturaken kelawan pengalaman laku kuku yang sudah dijalani selama ini, lengkap dengan berbagai rintangan, hambatan, kesulitan untuk menerapkan mijil. Tidak semudah yang kita bayangkan. Untuk latihan kesungguhan temenan itu supaya bisa tetapnya keluar, tetap engkau ora awak mijil itu sebatas medal dados sebagai kadang sebagai putra Rama kita tetap harus telaten melakukan pangembahing raga setiap tindakan, setiap saat, supaya apa rasa kita bisa halus, mudah migateni semua ajaran pun Rama dan mudah bisa melakukannya dengan latihan-latihan juga tentunya. Mijil menika untuk melatihnya tetap mijil beksa menika sudah diwigatos itu. Kirang langkung nyuwun pangaksami menawi wonten tepatipun tentu menika saka pribadi buku piyambak menawi wonten manfaat gunani menapa malih mahananipun menika estu saking sinangkungan pangestunipun Rama. Rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih mangke wonten edisi 011. Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Thank you for watching. Matur nuwun. Terima kasih. Selamat ketemu lagi.